Tanggraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit. Tangisi bumi lindu jo kaping pitu tangsi langit udan berasa mongso kumung pating talungkung tejo mangkoro-koro dedet tirawati gunung-gunung longsor tarung podo lemam belegak mandur genggang samya rubah melasa pintu babatan pating bulan langit ke tangkep-tangkep polintang pinduri nontok rontok lidah tatit pating kelawer celarat tahun pating celorot. Suara ning kawat tondro katon gumaluduk tirta wewalikan lir kenebur kebur kinotak kotak gambira loyo wetu galagil ke jebul jebulo petite yonan tubuh kopat kapitan nyekti kelamututan kuat nyonggo bumi muat pucaing gunung jamur dipo kaya ambru ambru angkes diwukang samyokan toko widodo darian jile kepati katrajang guru-guru ingin langkung agi sangiwang promesti batoro guru preso kauntaning guru-guru gyo nyandak tirto kaman dan katetes angkan sirpo dosak naliku sirping guru-guru ono suworo jimegur ing samudro yaya suaraning gundolo sosro Gundolo gelap sosro sewu ke gelap sewu muni bareng sejatiku ngurmati mijil Kiai Semar Bodroyo saat madan itu digokan sambil gegujikan wonten ngororo menawa tinon sangka mandro ora montro-montro ikut sijining tita merto podo dasar kurundugal kwarisan kita kakai den marang jawoto ke ratu rebut negoro ke satrio bedah kutom wanita rame kawuryan kekayun kang moyak mayit letuk katon lir mangampak-ampak tundo kakating areng trisun diwinayang ajati
Tong kapat mongko kalimo candolo mongko kalimo candolo jagat sanyoto patu pati ulola kebodongkul sasisih sapiku marang kocap guru-guru no surut jimegur tanpa unoton tanpa nidoh lamun jinar wakno senat janto katuno seloko seloko celeng yen inten-inten bumi yen katuno celeng-celeng beles pendemo sak dedek sak pengawi si katon mancur te janiru ingin bisa miwiti lan mungkasi goro-goro kejobo mung diwo kamanungsan pamomong wijiratu tanah jowo yaiku warnani rokiyai lurah Semar Bodronoyo tembung Semar iku samar awet akeh kang samya mestani apa dewa apa titah yen titah kok mawa tejo yen dewa kok wujude apa sudra ngulam ndoro Sumar tembung su kilinwe marwus ngarani dadi luweh pemono Bodronoyo Bodro wis ngarani ulat noy opo wujuti rembulan noyo ulat ulate yento kacondro koyo dini bareng marang sumunaring sasongko yen tanggal nom ketok menter menter yayah joko kamolokolo nangying yentan tanggal tua yo ketok jempong perot dasari pancen wis ompong bujo gati bujo pangan gati lintang mangano lintang urano kang ngarusiku sumedya mongso gati urano kang rubido noyon toko noyo ulat toko pati yen disawang ulate kaya wong mati yen sejati ini ngeningake cipto mawas marang punang wahyuning kraton rikala semana pinuju lenggah mogok-mogok kaya tenggok melok-melok pindo tembok
mawas ingkang putra tetiga kang sami nembe gegojigan wonten ngara rombo. Pungun-pungun tiasiro yayah kinurmatan Sekar Pucung kepareng lucit paring driya. Ugek-ugek sak dulito mel-mel. Wah, krungu tembang Pucung kok ngalembono karo aku. Wangune sing nembang karo aku ada rasa. Sujukno aku kok wong tuwa. Nek upamane ora wong tuwa rak sida wae. Mangkel ke pikir wong ngalem kok wiwit pucuk ing rambut nganti jempol sikil. Nek ngono aku isih rada mutuk. Ming gumunku anakku celeng-celeng telu mau do nang ngendi. Rembelane ora genah. Lah entah deting grubyuk nang kene kok bareng ana wong tuwa. Mak glibet wung minggat ora omong-omong terangane sing mengaruhi sing lambene kewer-kewer ya gonge panjenengan elek atine Petruk sing gedhe dhuwur ya wis angger muni pipine dine koyok. Garenge ya ora urus. Kowe duwe singgang nang omah kaya meso tenanang. Lah kok do tiru aku kok. Anak-anakane pancen senengane karo wong tuwa cok nglibeng. Wong tuwa dipasapusi wae ora urus. Tole, kita iki ana bocah mlaku-mlaku nurut kale nang pinggir lurung nyengklit keranjang nyunggi arit. Sinten, Mbah? Kowe kuwi ling ngendika klentu nurut lurung pinggir kalen nyengklit arit nyunggi keranjang. Mboten keranjang kok disengklit aneh keteng-keteng. Wong tuwa kene omong cok sasar susur aja ngisin-ngisin ki. Kowe sesuk calone ya kaya aku. Kowe uruh gareng. Mumpun sami ngurek, Mbah. Hus. Gareng kuwi ngoni-ngonku, anakku. Biar parep sing wedok. Ku
bocah belayang ora bali-bali sing wedok akeh mengandung barang. Lunga-lunga sing tanpa tujuan. Anak-anak aneh merora le menawi Mas Gareng niku wau dicencang lari alit-alit. Tinggi dulanan dianggap onten terwe lucul, Mbah. Lah wong ki? Nggih. Ah Petruk, Petruk weruh ora kowe menawi Geng Putra Petruk wau tilem teng pinggir lepen pun penthungi tiang kathah. Dosane apa? Dipun anggap pelus mentas. Bagong. Bagong ana ora? Menawi Pak Bagong nika wau dipun beto dateng pos keamanan. Weh, sing gawa? Iye sedherek Andra, sebabe nyambut genter katutan jarik gangsal mboten diwangsulke. Wah. Nah, kuwi ra gerak. Jeneng bocah ngapusi karo wong tuwa. Pamite sekolah jebulane do kongun. Aku njaluk tulung le golekno anakku telu dokonen mrene tak opahi 100 gilu. Wutuh ditik. Tak opahi 100 ning aritmu tak bae. Kilaane dereng angsal, Mbah. Mboten sah dipun opahi mangke kula padoske. Engkono golekno kono ya. Nggih. Iki malah dosare ning kalinan kemul damen. Wah ayo angete ora jamak. Pak Gareng. Pak Gareng. Pak Gareng. Pak. Wis sawet tenanan iki. Buka wong turu larang nganggo aturan. Ora ngrasake ademe ora jamak. Agek ngeloni diajeng Dewi Kentrungang mah. Pun timbali Kang Rama. So meneh uga wong turu ki jempol sikil dipejet utawa kuping dibisiki ya. Iya. Ora kok mata biuki awu. Lah saking pangraos kula bendang tangi, bang tang tangi bang malah saya merem wong mripate lara. Sing undang aku sapa? Kang Rama. Bapak apa? Nggih. Endi wonge? Nika napa? Omongno nek aku loro ngono kana. Jalukno kiriman duit ngono ya. Mbah, mpun pinanggih Pak Gareng sakit. Loro. Inggih, ken ngintuni yatra. Wis, tak tambanane gorene. Gorene tak tambanane. Mboten tip kintuni yatra malah sampean ken mriku ajeng ditambani. Apa turu omongno nek Gareng mati ngono kana. Pak Gareng pejah. Mbah, mayite gorene mengko tak uripne. Mayite kan beto mriku ajeng duripke. Omongno nek mayite dipangan macan ngono kana. Mangke nek kulo kan beto mriku macane. Matane wis ditembak bapak tentara nek takokke bangkene wis dobong ngono ya. Are ngaso. Mayite pun ditedho simo. Matane nek digolek ana tak bedhele wetenge. Mpun ditembak bapak tentara bangkene gorini. Sampun dipun desem. Awune gorini. Awune kan beto mriko Pak. Awune wis digawa lesus ngono kana. Awune pun dibeto lesus. Lesuse gorini. Lesuse kan beto mriko. Kowe iso nyekel angin, Pak. Tak ngentut burung nek nyata iso. Lesus ki angin e njur ati jukuk gorono. Kon gending, Nun. Kon gending. Mbah, sampeyan ken gending kamelane gorene.
kon ngusungi kam kene karo ngarit malah kongkan-kongkon ora dadi mengi uyang uyu eh pancen anak-anakku wis werna-werna do nyetel gamelan aku tak gending sing rondo kepenak larase slendro gendingane ngau gendingan butam timtam timah ben diwarang ganani dening diajeng kembang gayam wih walik iki ning atak geram yang bisik nganggu tembang barang miring barang mloyo kagok ketanon iki goro-goro cara kuno. Aduh yono tak nembang o iki maning ah penak. Aduh yono tak nembang o tembang aku. Oh suling tak kumang. Aduh yono tak nembang o tembang aku. Ku jenang silowat terkali sesundiran ngapuran loyen wonten pat kawul wah panjen kepenak temenan nyawang banyu nong pinggir kali miline kepenak turya bening nguraup resik nguadus becik manuk kuntul podo nglayang golek percil nong sawah pari-pari podo wiwit tuwa wah sawang ketok asri sinawang saka mandrawa kaya nong peparinge gunung kasultan dening sengenge kelingan dek-dek zaman aku sih remaja remaja ekspres ning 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 nong nong saripe ulo kuning konco-konco semangat-semangat klambine seragam ikete seragam adep-adepane gelas isi kopi mungah-mungah nyanding plastik isine mbako nek ngombe wedang kopi karo ngemut mbako mati mongso wurung. Monggo jeng. Oh. Kepenak lan dasare gawe wilet kendange pinter rupiyayine dhuwur upama nyandang Jawa ki blancer ikete anyar ning garisane ora ajek truling ngendang jejer warang gono karo tingak ting sing ngrebab marah terus marane njejer kuantem ketipung
emosi kok aku. Monggo. Penggirongnya ya santak-santak turisi nom-nom kulina nangger keplok karo ngangetke tenong podo pleruk-pleruk karo pitik penguripan awas. Malih sing rondo kepenak. Hilang doyo lelah lemesku isine kejaba mung tata titi tentrem kaya banjur wuwuh balung sungsumku imbuh kekuatan wah sehat aku kene kono wah do ngagek sehat awake kono kok ora ngampiri dolan
Monggo jeng dipun dawakan gong. Arep dulanan sing rada kepenak. Kembang gayam ne tandur nang pinggir Baran. Ayo Baran, sing nyuling Baran. Tulah tulit ora. Bapake disulingi. Ha kaya ula. Ora. Ayo Baran. Baran gono Baran. Praleren labrak. Ayo. Praleren ngono. Wis. Kamu lagi kukut, didal. Wong tua kok kon. Nah, kae kancamu. Ayo, tekak-tekak kae. Yus karmu wong tua padak ke tekak. Lawan yang gon tanduran banggal ya sirik-sirik tanduran madet kabeh mulane ditukok ke sandangan napek dadi elek kowe iki nek sore iki tak kon adus ha wong tuwa iki ora anggone nganggo kaos blonteng ngono senengane nganggo kaos kok bleret kok angkat. Nek sore ki adus sing resik kanggo peci. Nganggo hem, katoke lepis dinggo. Ah kok malah trobo. Ah tak goleke waranggonae malah trobo kaya ngono. Utawa banjur sinau gender barung. Aku wis wong tuwa aku. Tuwa-tuwa apane genah ana wis rasa-rasan kok ora ana wong ampi dolane tuwa. Wong tuwa kuwi nek pancen diwaca tenan kena kanggo tinuwi-tuwi, kanggo tuwi-tuwi ngono lho. Tuwi-tuwi iki tegese wong tuwa tinuwi-tuwi dipundi-pundi. Awit isine wong tuwa kuwi mlebu ning candra, puncung putih. Kuwi karepe kon suci nalarmu. Ngerti ora? Untune karek siji tunggal tangil. Iki karepe kon suwiji pikirmu, manteng panuwunmu rina kelawan wengi. Kulit meda rombongan, kulit meda rombongan. Iki mengku karep supaya kumpul rasa pangrasane ngono. Jalaran isen ning urip wong tuwa ki mengko karek sembur tutur wur-wur. Tembung sembur kini anak putu dos melenget ditekak kenggonmu terus disuwuk muka-muka ndang waras dilalai diwa ngudanani tok suwuk peng telu waras harapku terus diteri gula teh roh anak putu jenenge sembur tutur-tutur nek ono anak putu sing kemajon dikandani dituturi dipernake murih becike ngono syukur bisa wur-wur anak-anake calone bakal dine tinggalan poman kono nggo gareng wong kono nggo petruk sak pindungalane kuwi jenenge wur-wur wong tuwa kembang gayam ngebruki kowe atur timbangane kok ngono tak jak nang disko wae apa yo dansa karo weder. Bapak ni kon dansa karo kiri. Sing diwaca ki ming senenge wah sian ngadep edang kopi. Gak seneng tak kono iki. Sandangane seragam. Jejer waranggon ora seneng tak kuwi.
Ambok seneng iki ding singkiri dhisik. Wong tuwa cok ora. Ya wis ana luputku sing gedhe pangapuramu, Tole. Aku njaluk ngapura. Ning gandeng kowe iki anakku. Kowe aja wani karo wong. Wani ora iki mitrawane. Anake kudu diwedeni. Ngendi ana wong tuwa wani karo anak? Kula wong pinampilan wis ora ra umum. Anak kudu diwedeni, bangun miturut karo piwulange anak, ngono. Mula anak kuwi ora ana dianake supaya mimpin wong tuwa, ngono. Semar. Kowe iki nek muni sugih omong. Mulane si Mbok Rok wis ngite ora jamak mergo. Kowe iki pancen omong ngecemes. Mune-mune. Tampeng. Tampeng iki dikak. Ora tak takon ditampeng iki kapake. Ayo, Mbok. Anak ketoke marem. Yo mangsa jamplak sikilmu. Putung garesku. Ora usah omong. Nek pancen kowe pinter gending-gendinga sing apik. Arep kowe bisa depane jagat nek sing jenenge anak ora kena wani karo bapakmu. Ora ana wong tuwa ngamuk kok wong sengit, ora. Wong tuwa nuturi, wong tuwa ngamuk kuwi tak kandhani. Nek kowe manut karo bapakmu, bakal kepernah uripmu, ngono. Nek ora manut karo bapakmu titen weh, gedengap-dengap wong sewuru. Arep pinter gending kok ngopo urung ngalahke bapakmu. Arep pinter kok ngopo durung bisa ngembali karo wong tuwa. Ayo kok. Hei, Bang Silono. Untali bokong. Ayo wong sikile cindek. Ana wong suka untali bokong apa ya ngono. Ya. Le nesuwe ora pernah ngono kok. Ayo gendeng sing apik. Aku tak gendeng ya, Pak. Slendro apa pelok, Pak? Slendro kena pelok ya apik. Waton bapak seneng. Aku nek gendeng kalah karo bapak kuwi ra jagat. Coba Pak Krungu. Aku gandeng cah nom, gendengane kudu sing nom, sing bisa cocok karo kahanan. Apik sing tak senengi pancen ngono. Tak ninting pelok barang, Pak. Subuh tak kurung pelok barang. Pelok barang bukane nganggo buka bunang gugur gunung sing becik ben ketok giyayeng kakung putri para seniman seniwati muni kabeh. Weh, aku urung tau krungu kuwi. Thank you.
Anan apa to le gugur gunung Pak gugur gunung agen iki pinter tegese gugur gunung iki kepiye ngetokake sumuyuting para kanca-kanca saiyek saeka praya awit wektu iki pancen jamane kudu sing akur timbuling akur mau bakal mahanani kekuatan Pak sing ora gelem akur karo kanca ora gelem karo tangga bisa sumuyut gampang kena pengaruh Allah lan ing kulo bakal tentrem uripe. Nek karo kanca ketok suyut karo tangga bisa angkur, sak tiba malange bakal kepenak rezekine. Yo, bener. Yo ku sing tak daluk ngono kuwi. Adimu Petruk nanti? Mbok aku ora ngerti aku. Tak undange mrene, tang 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 tiririririt tang kantong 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 Petruk kantiong bagiong Petriuk semiar Wong bapakne ya nggo dolanan Semar ya semiar. Tang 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 truk Petro anakku omahe ngebuk pakanane kutuk. Bagong kuwi anak bangkong omahe ngerong pakanane lompong. Kareng kuwi putra bupati. Dalemi tingkat papat pakanan iwak grameh sepantal pantal gini karwane indah warnane berpindah pengunui kok anak bupati Semar kuwi anak wong kowar omae pasar pakanane tampar mongko ra bayar kuwi sing jenenge Sumar Petro kuwi anakku omahe ngebuk pakanane kudu Bangkong kuwi anak lompong pakanane terong omahe Bagong weh wale iki Gareng kuwi anak celeng omahe ngeleng pakanane kreweng mongko aku anakmu nek ngono celeng kuwe iki sronggote wis urus ana bapane dipasangi seronggot kiyaine anggar karo kakang wis do gumer sak moro wah ngulet kalu nuwun
Mas Gareng. Sengengesan. Kasing sik teng krusuk kae Bagong. Nggih. Kok teng krusuk. Ayo nembang sing apik, Le. Nggih, Pak. Sadi mundur, Kang. Mundur, Pak. Wis ra ada, Bang. Dal. Yo. Iki mengko kurang tombet. Kene iki engko nggone lagu lenggah. Kene nggone petuke lungguh. Gole jeket kene Bagong ngurung leh paman. Yo, ndur. Yo. Kene lagu lingguh. Kene petuk njuke joget kene Bagong kene. Bagong ngurung tempat sing go joget. Ndur. Buri juga ngan kon mundar mundur. Nah, tak cegurke juga kan gak tak urugi ya. Bapak nekon mati di sini malah menyanyi. Petenge ki ngenangi geger kue. Ya dirono. Karang gone kurang jembar kok. Wes gak nembang truk. Nggih. Lungenge kadung rumah bateng kambil gading manuk podang mentok ing babak gedang sarwi nutuk wae ngekledu. Nyai rondo aneng sendang medak medek ngumbah gadung kiai dudo nyangking bendo anuto kayu bendo jroning gedang ngono endang angun sesa karesri gating yang api yang nyopo tramu mongen piyo pi apa tuman wong nyuwara tekan tentan kok ngulet. Nek swara karo ngulet ki nek miturut saka patokan kena nggo ngulur swara. Dadi girunga nembang nek nyuwara karo ngulet ku swara esek dadi bening. Ya ngabiyong. Nyoput tramu mongen piyo. Iso bening, iso. Pak. Pak. Simbok nek iso nyinden nek nyiworo karo kon ngulet. Suarane iso bening. Kowe iki mbiyen lair nang tratak e kowe iki. Mergo mbok mule nembang karo ngulet yo kowe mak. Oh, babi iki. Kowe tenan ki agek lelo-lelo rung lan njuk mah nglairke kowe kuwi dadi geger. Mula aku eling-eling dielingno nek waranggana sing agek ngerbini nyuwara tak kon sing alon-alon awit wis ana kedadian kuwirangan. Iki ya ora umum kok diomongke, Pak. Nek wis kalu gek nembang truk. Wis. Njuget sing rondo apik nggih mangke. Gagah no palus kan? Hah? Gagah no palus. Lho aku mana taku sing gagah ya kena sing alus ya kena. Mangrungokke nggih kula tak joget. Heeh. Jogete nggih sing gagah, gendinge nggih sing gagah. Apik. Coba tak krungu. Rujak jeruk enak ing go tombongan tuh.
Mawi dipun dekaken Kang. Niki manut sampean jal tembang nopo. Adate apa? Pucung nggih kenging, dandang gulung nggih saged, mijil nggih saged. Pak, milih apa, Pak? Pucung apa, Pak? Heeh, pucung. Menyebut jenengku meneh. Aku tak ngrungokke ya. Nek ana swara semariku ku calon mbokmu. Pokoke ngono disenengi waranggana. Dene calon mbokmu ki ra ya. Ora. Putune teng brangkang kok. Isih calon mbok prek. Wah. Marasi do gending aku kok anggere do padu. Kamu semariku. Ngelmu. Oh, kok ngelmu ya? Lang pocong kira mung siji kok semar-semar ora. Marai kelingan sumar kok. Semar-semar. Semar iku kira nek tembang pocong kuwi dong metu ijen. Nek ana anake ora dinekke semar iku. Kae tembang pitutur, ngono. Ngelmu iku kelakone kanthi laku, kowe rungokke kupingmu kowe. Kae cocok karo aku kae. Wah, bapakne muni dong. Rekenan penggalihe apa? Rekenan. Karenan, rekenan. Karenan kok rekenan. Rekenan, rekenan. Rekenan. Kon ngrungokke tembang mah padha pating bergijik. Wah, kene gelar kok ketemenan malah. Carane ngono ngarep rene. Main krungu aku. Nganti kaya ning pasamuan. Bora. Ae. Lekase
lekase ngono. Lekase lawan kas. Di lekas karo kas. Kas ki apa? Kas ki tegese cok dinggo gawe ngumpulake cara-cara nggo nglumpukake teke petruk, teke gareng, teke semar di kas. Oh, tak kira nek kas ki wong. Mengku karep tegese kas nyantosane kas kuwi yen pancen wis gedhe bisa temumpuk apa sing bakal tok butuhake mengko bisa ketekan ngono. Mula tembung tegese kas kuwi nyantosane. Dadi kelangi kupinge. Nggih, Pak. Kowe kuwi iya wah. Jenggi iki. Anjur komeng-komeng. Kuwi nang ngerti gending rujak jeruk ning disuwi nganggo suwuk glutak. Grupa. Ayo kuwi glutak kuwi. Nang nawe. Ora omong ra cetho kok. Wis apik kuwi le rujak jeruk sampean rak dhe ngerti tembunge to Pak? Nek tembunge jaman saniki tembung rujak jeruk niku ngeten. Rujak jeruk ling rujak ra kena ngantuk. Rakyat kabeh saya matuk rujak jambu ling rujak ra kena nesu. Sing prayetno ayo kanca bareng maju. Apik iki. Rujak manggar ling rujak ra kena samar. Tenguk-tenguk aku ana ngatar kelingan semar. Dek rikala jaman semono. Semar iku bonceng ke aku. Ora wong nembang. Kuwi wong ora nembang kuwi jan omong nek kuwi. Iki Bagong nandi? Lha nuwun. Nang ngandingi wong tuwa dora ngajeni. Ora ngandingi wong tuwa kok. Baru iki. Nyaosaken pangabekti kula nggih, Pak. Ya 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 ya. Boleh. Wah. Agek iki aku rumangsa disembah dengkulku. Dengkule ketutupan wetenge. Pak trimo ya, Toleh, bendungaku tanpa nono. Nggih, men remuk awake. Pendungo ya bendungo. Kula pundi wonten ing pondasi. Waduh, cara kuna blok. Saki tembung kok ngono ki ora kena, Gong. Nek jane ya bener ning saki njuk ketok kasar.
kula pundi wonten mestaka utawa kula petak wonten mestaka. Tegese ngendikane wong tuwa dipendhem ana sirah ora kok kula pundi wonten bondase. Kuwi nek jaman semana ya bener nek saiki kleru. Ngendikanipun kula tampi bapak kula petak. Oh isih urip kok dipetak. Ngaturaken pangabektinipun ingkang putra mantu biyangne cemenong. Yo. Muga-muga anakku mantu le padha nyambut gawe iso kulak murah adolaran. Nani nggih, Pak. Seko pamujine bapakmu, sesuk muga-muga banjur bisa tuku gegremet. Sampun gadah, Pak. Syukur le kebo apa sapi, curu. Lebih curu ngantek mak pendonong. Niki pangabektine keng wayah cemenong men sregep le sekolah. Yo. Tak trimo. Bektine anak apa putuku cemenong ya, Tole. Muga-muga sesuk bisa lulus le ujian. Nggih, Pak. Kuna jeng rabi. Weh, nek iso kon nyambut gawe dhisik aja kesusu-susu duwe bojo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Slamet nggih, Pak. Wes, pangano duwek. Wong tas nyembah jengkang jengki kok bapakne dilumpati. Disembah yo mlarat ora yo mlarat. Ora urus. Ayo gending sing apik, joget sing kepenak. Kantane dong gending orang gending hati-hati. Panggaran nggih pun gending. Wis, Petro, wis mingkari kowe. Aku pelok barang, Petro Slendro, Bapak Slendro mingkarek kowe sing kudu pelok bem, Gong. Ya. Bergadang yuk, Kang. Ya. Bob ora. Wah, pancen sing wong yang sing jenenge nduwer arek tenan. Marai sawan gending apa mboten. Ya. Mergo pancen kuwi elek kok. Wah, wong apik-apik ya mah ditutuki.
cerita saki swara kakung. Kucing kok. Yuk. Kadang gerak dolan sing tanpa tujuan. Aku ora seneng aku. Ora urung nyemlangi aku seneng sok seneng bergadang titenono. Ayo, ora kena bergadang. Ya, Pak. Petro ora kena. Nggih. Nek wayah wis ngasu kudu ngasu. Angger kowe blayang sing tanpa tujuan ngati-ati. Polo temenanan. Ora wedi karo bapakne. Tendang sikil loro kelakon klekaran kabeh. Wong ya ming tembang kok wangsulang. Anane nyoto kudono tembung sikil. Tembung kuwi kena diringke jenenge tembang. Nek dikuwungke tembung. Nek dikurepke tembeng. Kok dikurepke barang ora. Ning apik ki mau. Wane nunggu kaya nembang wong papat. Ora nembang aku. Terima dandang gula timbang bergajang. Yo ayo ayo bergajang. Bergajang bergajang bergajang. Lek lek antam bunge cawe. Dasare wulan purnama. Kencar-kencar anyu nari. Ayo bergadang. Aku renang banget. Mau ke bacot mune ya jura di bacot ake ora. Tembangan lan kang muji. Tembangan karo memuji kok kang muji. Dasar dino malam minggu. Noni no na. Noni no kepiye ora. Arang ora patek apal ya ben. Noni no na. Iku iki ya goblok. Kok ngono ora iso. Wis doleren. Doleren. Udute dadi wadahi. Kalau ana daya, sapa Pak aku ora bakal pangling kaya begawan Anuman sing teko. Awake dhewe didayoi kudu ngrumangsani yen to kowe karaku sing nguasani pedukuan. Ayo ditemoni sing apik-apik. Bapak kula triti ndak riyen mangke kula tututi. Sak pungkurku ndang ditutu ya, nggih Pak.